Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fidaraini, amin. Ad-darsu utawi pelajaran Ar-Rabi'a Asyara kang kaping 14 iku fi fadilatil ifati, ing dalam keutamaane ngreksa. Pelajaran yang ke-14 tentang keutamaan dalam iffah, menjaga diri. Al-ifatu utawi ngreksa. Ya bunayya, he anak lanang cilik ingsun. Iku min akhlaqil akhyari, saking akhlake para pilihan. Wa min sifatil abrari, lan saking piro-piro sifate wong-wong bagus. Fahmil mangka nyanggahasira nafsaka ing awak ira alat takhulluqi ingata segawe budi pekerti biha kelawan iffah. Hatta tasyiro, hingga dadi apa iffah iku malakatan watak rasikhatan, rasikhatan kang mancep fika ing dalam sira. Iku minal ifati, setengah sangking ifah. Ang takuna utawi yen ta'ana sira iku qanu'an, akeh ngrimane. La tadinnu, ajaku met sira bitu'amika kelawan panganan ira. Wa syarabikalan omben-omben atau minuman ira ala dhawil hajati, ingatase kang pada dua hajat. Wala ala ahadin, lan ora kumat ingatase wong suici min ikhwanika sangking piro-piro kancaira. Wa minal ifati, lan setengah sangking sifat ifah. Wa minal ifatilan iku setengah sangking sifat ifah Allah tata tolla'a utawi yento ora ningali sira ila mamaring barang fi aidinasi kang ing dalam tangan menungsa, ing dalam tangane manungsa. Fala tatmah, mangka aja demen sira nafsaka ing awakira ila tawassu'i maring gawe jembar fil ma'akili, ing dalam pira-pira panganan. Wal masyari, bilan pira-pira omben minuman. Wal ladza'i, lan pira-pira enak-enakan. Al faniyati, kang rusak. Wahai anakku, ifah atau menjaga diri dari sesuatu yang haram adalah sebagian dari akhlak orang-orang yang mulia, termasuk sifat orang-orang yang beramal baik. Sebab itu, engkau harus memiliki akhlak yang mulia itu agar menjadi suatu watak yang tertanam dalam jiwamu. Sebagian dari iffah ialah berusaha untuk menjadi orang yang hidup sederhana, tidak merasa berat untuk memberi makan dan minum kepada orang yang sangat membutuhkannya, juga kepada kawan yang lain dahulukan kepentingan orang lain.
dahulukan kepentingan orang lain daripada kepentingan pribadi. Bagian lain dari iffah ialah jangan sekali-kali engkau melihat sesuatu milik orang lain dengan maksud untuk memilikinya atau tamak. Jangan pula engkau terlalu rakus dalam makan dan minum untuk mengejar kesenangan sementara. Ya bunaya, ya anak lanang cilik ingsun, iku minal ifati setengah sangking ifah, ang tuqawi mau tahu yenta ngatasi sira nafsaka ing awak ira, wahawa kalan hawa ira, fala tanqoda mangka jamanut sira lahuma maring nafsulan hawa, idha hamala nalika pada gelemakan apa nafsulan hawa ka ing sira ala talabi syai'in ngatasi murih suwiji-wiji minal ladzati saking pira-pira enak-enakan al-qabihati kang ala-ala allati yatasaru kang agi-agi ilaiha maring qabiha sapa ahlul fasadi ahli kerusakan wayan hamikalan kesemsem wayan hamikalan kesemsem fitola biha ing dalam muri qabiha sapa al asyraru wong ala ala wal fujarulan wong wong lacut. Wahai anakku, termasuk iffah pula jika engkau dapat membagi dan membedakan kepentingan untuk pribadi serta kepentingan hawa nafsumu. Janganlah engkau memperturutkan kehendak hawa nafsumu dalam mencari kepuasan yang hina. Perbuatan seperti ini hanya dilakukan oleh orang-orang zalim atau berbuat kerusakan. Orang-orang yang rendah akhlak sajalah yang selalu memperturutkan hawa nafsunya. Ya bunaya, ya anak lanang cilik ingsun, innal ladzi setune wong yamla'u kang ngebeki sapa ladzi batnahu ing wetenge aladhi minal khubzi sangking roti wahdahu hale swijine roti kaladhi iku kaya wong yamla'u kang ngebeki sapa aladhi ha ing batnah ing wetenge minal luhumi sangking piro-piro daging wal fawakihilan piro-piro nyamian buah-buahan wal halwalan manisan kilahuma utawi karone wong loro iku la yastati'u ora bisa sapa kilahuma apa ayudkhila yen tang lebuaken sapa kilahuma fi ma'iddatihi ing dalam wetenge kilahuma syai'an ing suwiji-wiji idza syabi'a nalika wareg sapa kilahuma wa masiru ma utawi dadine barang yakulu kang mangan hu ing ma sapa al aghnia wong wong sugi wal fuqara ulan wong wong fakir iku wahidun siji wa huwa utawi wahid iku tilkal qazuratu mengkono-mengkono barang kang kotor. Wahai anakku, sesungguhnya orang kaya yang mengisi perutnya dengan roti atau makanan enak sama saja dengan orang fakir yang mengisi perutnya dengan makanan yang tidak enak. Karena titik akhir dari semua itu adalah berupa kotoran.
Faya bunaya mangka he anak cilik ingsun, kun ana hasira iku syarifan nafsi mulia awake bi'ifatika kelawan sifat ifah ira. Wala tudannis lan aja ngregeti atua ngotori sira syarofa nafsika ing mulyane awak ira bi'aklatin kelawan mangan tadhabu kang dadi ilang apaladzatuha enake aklah bimujarradil farahi kelawan muhung entek minha sangking aklah wayalhaqu lanemu ka ing sira apa aruha celane aklah aina mahalalta ana ing endi manggon sira wa haitsu ma tawajjahta lan anandi madhep sira wahai anakku jadilah engkau seorang yang berjiwa mulia dengan berbuat iffah. Janganlah engkau mengotori kemudian diri. Janganlah engkau mengotori kemuliaan dirimu dengan makanan yang kau makan dengan cepat hingga tak terasa kelezatannya dan di mana saja kau berada, hindari cara makan yang rakus agar engkau tidak mendapat celaan. Ya bunaya hai anak lanang cilik ingsun, al-ifatu tersifat ifah, ikuta juman kulu ewong atau mahkota ewong, la tajakang orana kuluk pangorana mahkota ikulahu iku maujud lahu kedueman la tajakang orana mahkota iku maujud lahu kedueman fahtafid maka ngereksa sira bitajil ifati kelawan kulu atau mahkota sifat ifa alladhi yaksibukang gawe akan ka ing sira apa al-waqaru sifat jatmiko wal-ihtiramulan dan mulia'akan indal khasati munggo wong-wong tertentu wal-amatilan wong umum ittaqi wa diyasira al-maharima ing pira-pira barang haram kullahaya sakabe maharim wa idha ma syaitalan nalikane lumaku sira fitariqi ing dalam dalan fala tamla mangka aja ngebeki sira ainaika ing meripat loro ira minan nisa isang king wong-wong wadon wala takallam lan aja guneman sira imra'atan ing wong wadon laisat kang ora ana sapa nisa iku dzata rahimin duwe nisanak mahramin kang mahram mingka saking sira wa iyyaka lan wa diyasira ang takhluwa yan ta persepen sira bimra'atin kelawan wong wadon la yahilu kang ora halal laka kedua sira apa al maqamu jumenengi ma'aha sartani imra'a wa tamir lan ngerame'na nasira bi amrillahi kelawan dawya Allah fi kitabihi ing dalam kitab Allah al-azizi kang mulia haitsu yaqulu sekira dawuh sapa Allah kul dawuh sira lil mu'minina maring wong-wong mukmin yahuddu mangka pada ngeremaken sapa mukminin min absarihim ing pira-pira peningale mukminin wa yahfazulan pada ngreksa sapa mukminin furujahum ing pira-pira farjina mukminin zalika ing mengkono-mengkono yahuddu min absarihim iku azka luih beja
lahum kedua mukminin innallaha satuna Allah iku khabirun waspada bima ing barang yasnauna kang agawe sapa mukminin. Wahai anakku, bagi yang belum memilikinya, ifah merupakan suatu perisai diri. Peliharalah perisai tersebut yang akan mengantarkan dirimu ke dalam ketenteraman dan kemuliaan hidup, baik dalam pandangan ulama ataupun dalam pandangan orang awam atau umum. Wahai anakku, takutlah engkau dari segala perbuatan haram. Apabila engkau berjalan di keramaian, maka janganlah engkau memenuhi arah pandang matamu terus-menerus kepada kaum wanita. Begitu pula sebaliknya. Janganlah engkau asyik berbicara dengan wanita yang bukan mahram dan bukan sanak saudaramu, sekalipun itu teman belajar. Hindarilah olehmu berdua dengan seorang wanita. Perbuatan seperti itu diharamkan untukmu. Berpegang teguhlah kepada firman Allah, yang artinya, katakanlah kepada orang-orang yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. Yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang mereka perbuat. Al-Quran Surat An-Nur ayat 30. Ya bunaya, hai anak lanang cilik ingsun, inna syaitana satuhuni setan iku yajri milih sapa syaitan mini bini Adam saking anak putu Adam majaradami ana ing panggonan miline getih anisa utai wong wadon iku haba ilu syaitani piro-piro tambangi syaitan wa syurakuhu lantaline setan alladzi yastadu alladzi ya perkara yastadu kang buru sapa setan bihi kelawan ma di'afal qulubi ing ati kang pada apes fa iya kamang kawa diasira ya bunaya he anak lanang cilik ingsun ayastahwiya yen ta ngajak demen ka ing sira sapa asyaiton setan bimakrihi kelawan reka dayani setan fataqa mangka tumi basira fi akbaril khotaya ing dalam agung-agunge turu-turu keluputan wa angkaril mungkarati lan luih mungkare piro-piro barang kang mungkar-mungkar. Wahai anakku, dalam suatu hadis riwayat Ahmad, Bukhari, Muslim dan Abu Dawud dari Anas bin Malik, diriwayatkan juga oleh Imam Bukhari, Muslim, Abu Dawud dan Ibnu Majah dari Safiyah radhiyallahu anha menerangkan, sesungguhnya setan itu menelusuri tubuh anak Adam atau umat manusia untuk menggodanya seperti beredarnya darah di dalam tubuh. Kaum wanita adalah tali pengikat bagi setan dan sebagai jaringan yang dipasang oleh setan untuk menjerumuskan orang-orang yang beriman lemah. Wahai anakku,
Takutlah dan jangan sampai setan menarik dirimu ke arah perangkap yang telah dipasangnya dengan memperturutkan hawa nafsu yang tercela, sehingga dirimu terjerumus ke jurang dosa besar dan kemungkaran dengan melakukan perzinahan dan lain sebagainya. Ya bunayya, hai anak lanang cilik ingsun, tazakkar elinga sira qaulallahi ta'ala ing dawuh Allah ta'ala fi kitabih ing dalam kitab Allah al-aziz kang agung, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, wala taqrabu lan aja pada marak-marak sira kabeh az-zina ing zina, innahu satuhune zina iku kana ana apa zina iku fahishatan jember, wa sa'a lan ala-alane, wa sa'a sabilan lan ala-alane dalan. Wahai anakku, ingatlah selalu firman Allah yang artinya, dan janganlah kamu mendekati zina, sesungguhnya zina itu adalah suatu perbuatan yang keji dan suatu jalan yang buruk. Al-Quran Surat Al-Isra ayat 32. Ya bunayya, hai anak lanang cilik ingsun, wasiyati utai wasiat ingsun laka maring sira ang tahtarisa utai yenten jaga sira min huwayati syaitani sangking oleh nyasaraken syaitan, wa mina syahwati lan sangking pira-pira syahwat al khabithati kang alala. Fa inna Allaha mangka setuhune Allah iku mutali'un zat kang meriksani alaika ing atase sira fi khalwatika ing dalam persepen ira, wa muhasibika lan zat kang ngitung ing sira ala amalika ing atase amal ira. Wahai anakku, wasiatku padamu, hendaklah engkau menjaga diri dari godaan dan bujuk rayu setan serta dari syahwat yang keji. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala selalu mengawasimu sekalipun engkau berada di tempat sepi, dan Allah akan menghisab atau menghitung segala amal perbuatanmu. Ya bunayya, hai anak lanang cilik ingsun, iqbal nerima hasira nasihati ing pitutur ingsun hadhihi yaiki nasihat, wadhkur lan eling hasira ha ing hadhihi kullama arado semangsa anyar teka laka maring sira apa khatiru su'in kerentek ala minal khotorati sangking pira-pira kerentek asyahawatiyati keng bangsa syahwat, wasta'idh lan nyuna pengreksa sira billahi kelawan Allah minasyaitani saking syaitan arrojimi kang din balang, watawajjah lan madepa sira ilallahi maring Allah bi'azimatin kelawan seja sadiqatin kang temen, was'alan nyuhuna sira hu ing Allah anna jata ing selamat min kaidi syaitani sangking pengrekani syaitan, wa gururihi lan pembujuki syaitan, wallahu ta'ala Allah iku yatawalla nguasani sapa Allah ka ing sira. Ya bunayya, hai anak lanang cilik ingsun, bihifzihi lawan pengreksane Allah, wa riayatihi lan tegese pengreksane Allah. Wahai anakku,
terimalah nasihatku ini. Ingatlah selalu setiap saat, lebih-lebih dikala engkau tertarik melakukan sesuatu yang jelek dengan memperturutkan syahwat yang hina. Mintalah perlindungannya dari godaan syaitan yang terkutuk dengan membaca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Hadapkanlah dirimu kepada Allah dengan niat yang suci murni. Mintalah keselamatan kepada Allah dari godaan dan rayuan syaitan. Wahai anakku, sesungguhnya Allah menguasai, menjaga dan memelihara dirimu dengan rahmat dan petunjuknya. Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.